Kami akan hadirkan untuk Anda setelah yang satu ini. Podang kuning, ayo Mas Mardi, ayo toh Pak biasa. Pita matur nuwun. Oh iya. Asli. Matur nuwun Mas. Pak, ninggah mriki Pak. Gawe siraku kuning seleret tirang kok tambah katon manis ibu bunga yen aku nyanding sirane bola-bola namanya gitu ya. Itu guys sebenarnya. Kroso itu awan nganti bengi
Dek. Nggih. Dereng. Enten panyuwunan ngudang anak. Ngudang putra. Iramanipun nderek mriki nggih, Pak. Mbah Mas Mardam. Nggih. Iramanipun nderek mriki napa mriku? Wes sak garap-garap. Wes pokoke manut kene, Mas. Manut kene, yuk. Manut. Kasih. Ngudang anak, ya, Cok. Manut kene. Yo. Yo. Ayo, Pak. Anake digudang, Pak. Persiapan. Iya. Iya, oh, Anak lanang dhewe. Anak wedok dhewe. Sok ben gedhe tak sekolahke. Muga bisa dadi pegawai. Pak gudange bocah ayu aja mok pijer nesu Urisiku supaya slamet rahayu. Alah nek ngeruduk Peo. yo Mepet-mepet ngene to, Pak. Yo, Mas. oke Yo, Mas. tak kenging niku kali mundur Timun dadah sikarane ayo bangun sikarane dari mana datangnya lintah dari mana turun dari mana datangnya cinta dari mata turun ke sini. kesini Ngono to, Mas. ya Nek jero ki, Mas. Yo Mas, yo Mas. Dari namung diwiru-wiru, atine bingung. Aduh sayang, suwer tadi selawe hari selekur tak pikir-pikir ora melu duwe suwer cepat gak bisa dulu Etan kali kulon yo kali, tengah-tengah ono wote. Etan kemati kulon kemati. suwung Yen ditimbang padha apote. Ayo Pak. Mane-mane-man. Yen dolan senenge banget tapi sok Yo Mas, ngetan balingan. Dina sejan ora kelakon. duka oleh karo tiaku ya emoh ditakok ngaleng-ngaleng nek rasing iki aku ya emoh Awan-awan semangat mongko mangan duren pinten sambung tapi kawan atine mulya pamene sinden ning awak kuru karo sinden yang karo awakku. sinden ning awak kuru Mas. Ya, terima kasih Oke. Evita.